Wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Assalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Al ayah. Sadaqallahul azim. Wa qala sadiqul akbar, alaikum bisawadil a'zam au kama qala. Ingkang tansah kita hormati pengurus MWC Kedung Banteng, ingkang tansah kita hormati pengurus atau PAC Ansor, PAC Fatayat NU, PAC IPPNU, PAC IPNU, juga dari cabang yang sempat hadir dan melantik anak-anak kami tadi, ugi dumateng pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama Ranting Rabu. Dalam SK mengatakan bukan Baseh 2, tapi mengatakan Ranting Rabu. Ingkang leres pundi, Pak Wuri? Baseh 2. Baseh 2. Nggih. Dalam SK disebutkan dengan Ranting Rabu, yang benar Baseh 2 atau Baseh Kadus 2, walah kedawan. Ugi para hadir kakung saha putri ingkang tansah kita mulyakaken. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji saha syukur kita panjataken wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada pagi menjelang siang hari ini jam 11.10 menit, sementara manjing zuhur jam 11.45 menit, saya hanya punya kesempatan matur sekitar setengah jam. Cocok? Kapan bubare? Sing jenenge ngaji zaman yah menten iku kapanane bubar? Bubar gasik alhamdulillah, kapan kedawan inna lah iku. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita sekalian diciptakan oleh Allah mengikuti jejak para orang yang baik. Kula panjenengan sedaya alhamdulillah dipun titahaken dening Gusti Allah nderekaken dumateng tiang-tiang ingkang sae. Satu di antaranya ingkang dipun tanamaken dening pendiri Nahdlatul Ulama untuk kita sekalian inggih menika mempertahankan NKRI, utawi menawi bahasanipun NU, NKRI adalah final, bukan harga mati. Nek harga mati itu di luar NU. NU mengatakan NKRI adalah panjenengan gateaken niki, harga mati itu bukan milik NU. Wis pokoknya terakhir adalah merupakan NU mempertahankan NKRI adalah boten harga mati, naming final. Menika ingkang dipun canangaken wonten Muktamar 27 wonten Situbondo. Ingkang perlu kita aturaken wonten ing mriki sebagai pengetahuan kita sekalian, sekaligus muassis Nahdlatul Ulama mengapa mengatakan NKRI adalah final, menika miderek Yai Hasim wonten setunggalipun kitab ingkang dipun rangkum dening Kiai Ma'ruf. Ada 4 alasan mengapa NKRI adalah final. Ingkang pertama miderek ngendikanipun Yai Hasim inggih menika hifdzun nasli, mempertahankan keturunan. Dos pundi kula panjenengan sedaya bisa mempertahankan harga diri kula panjenengan sedaya yen, nyuwun sewu, bahwa negara kita tercabik-cabik oleh penjajah? Ya. Nikulah alasan yang pertama mengapa Yai Hasim mencanangkan NKRI adalah final. Ingkang pertama keranten hifdzun nasli, mempertahankan keturunan. Nyuwun sewu, bahasa politik ingkang inggil, menawi NU menika menyentuh kepada akar rumput. Wonten tingkat bawah ingkang dipun sentuh dening NU keranten kepingin keturunane menika nderekaken lampah-lampahipun tiyang ingkang leres. Dasaripun kados kala wau ayat ingkang sampun kita aturaken, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum, surat Yasin mbuh ayat pinten, dibawa waca saka ngarep tekan mburi mesti ana mriku. Aku temenan, diderek ngendikanipun Gusti Allah kita terjemahaken, aku temenan bakal nguripaken wong sing wis padha sida. Pak Hamyah, boten Hamyah, Pak Hamyah, nek Hamyah niku zaman nika riyin wonten cerita Baghdad nika. Saksampunipun seda, semangkinipun badhe dipun tangekaken, dibangkitaken malih kalian Allah Subhanahu wa taala. Ini yakin dari ngendikanipun Allah. Terus yang penting lagi, wanak tuhuma qaddamu wa asarohum, dan saya akan menulis apa yang ia telah diperbuat waktu hidup. Milanipun kados kala sewanipun Pak Murianto SPD menika merupakan wakilipun Pak Surat Muslim ingkang penggantian antar waktu sing damel nggih kula. Wonten gedung NU ingkang sampun megah kados nika, Pak Muri tak pontokaken ndampingi Pak Surat Muslim. Apa yang telah kita perbuat menika badhe dipun tangkletaken dan ditulis oleh Allah Subhanahu wa taala sekaligus ditunjukkan kepada kita-kita sekalian. Milanipun kados kala wau ingkang dipun serohaken dening Pak Wuryanto SPD kasebat, kita harus ada kesetiaan terhadap Nahdlatul Ulama. Kesetiaan kula panjenengan sedaya dumateng Nahdlatul Ulama menika waget kita wujudaken dengan empat hal. Kesetiaan kula panjenengan sedaya dhateng Nahdlatul Ulama ini bisa kita wujudkan dengan empat hal. Hal ingkang pertama inggih menika kula panjenengan sedaya kedah waget mendengungkan dakwah untuk menunjukkan kita sebagai umat NU. Kula panjenengan sedaya kedah waget mendengungkan dakwah bahwa kita adalah sebagai umat NU. Contoh soalipun kados ngaten, anak-anak Ibnu niki sing mandang mulet niku biasanya anak-anak Ibnu. Tunjukkan kalau kalian sedang dalam sekolah, saya adalah warga NU, saya adalah warga Ibnu. Tunjukkan sifat sultan santun panjenengan semua. Tunjukkan sifat taat terhadap guru kalian. Tunjukkan sifat taat terhadap peraturan sekolah yang panjenengan dihuni. Itu menunjukkan dakwah pribadi terhadap masyarakat banyak. Sampun wonten dereng? Putra-putra Ibnu sekolah wonten SMP, wonten SMA, datang paling awal. Orang menunjukkan wong Masya Allah putra Ibnu rambutnya malah kaya sinten. Masya Allah. Ingkang kebanyakan kula panjenengan sedaya niku kadang-kadang kepengin nyontoh wong sing tenar. Ning jajane ora pati patut. Contoh soal nggih. Nek panjenengan mriksani The Beatles sing sirahe gedhe, wonge dhuwur, rambute gondrong, patut. Lah bocah ragu ireng cilik. Rambute gondrong. Allahu Rabbi kaya pakel klomodi. Ini tidak menunjukkan. Maning-maning astagfirullahaladzim. Anak Ibnu sekolah nang MTS katoke potlot. Orang di pensil itu kan bahasa Indonesia yang muni potlot. Nah, ini tidak menunjukkan, tunjukkan adab yang ada, budaya ingkang sopan santun itu merupakan dakwah kalian. Sampun ngaten. Sampun ngaten. Sudah kayak gitu. Contoh malih soal kayak gini nggih sing kadang-kadang kurang cocok. Wonten wong wadon, Masya Allah super lemu. Kepengin nyontoh kaya wong Prancis nganggo rok sepan. Lah bacan tinggal teman ya pating ketet kaya kaya lepet kokean beras. Ini yang nyontoh nggak baik ya kayak begitu. Ada sebagian dari sekian yang banyak itu kadang-kadang konten sing kaya lah ya wong ora rumangsani awake belemune kaya Masya Allah wit kalbaraja. Lah kok nganggo rok sepan ya pating petetet. Klambine wis ora kandekan, klambine digawe cendhek bahasannya diolah ora loro ya bidire keton. Niki wanak tubuh maqaddamu wa asarahu. Yang kedua, sebagai dakwah panjenengan tunjukkan kepada masyarakat. Nek panjenengan putra-putra Ibnu tunjukkan nek subuhan yo aja kawanan. Nggih. Bocah Ibnu kok subuhan kok ning usolli fardhu subhi kawanan. Sebab wis jam 7. Ini dakwah yang panjenengan lakukan diantaranya demikian. Usolli fardhu subhi kawanan billahi. Malah bahasa kabar itu doha apa-apa. Doha ono kunute. Maka perlu sekali kalian ini menunjukkan sebagai warga Ibnu yang nyuwun sewu notabene adalah putra NU, menunjukkan kepada masyarakat dengan tingkah laku yang baik. Terus niku. Yang kedua, niki sekali dakwah nggih. Yang kedua, panjenengan bisa menunjukkan pendidikan panjenengan adalah pendidikan yang notabene adalah mambu NU. Berbau NU. Panjenengan berpendidikan, monggo wonten sekolah negeri, nggak harus di MTS, nang SMP 4 ya, nang SMP 4 Grabuk. Boten-boten SMP 4 mriko Pasir. Nggak masalah, tapi panjenengan bisa menyerap apa yang ada dalam sekolah tersebut diwujudkan sebagai orang yang nglakoni ajaranipun NU. Terus yang ketiga satu dakwah kalau nama-nama berkali pendidikan, yang ketiga yang harus ditunjukkan kepada kalian dari warga Ibnu, Ansor dan sebagainya adalah yang keluar dari lisan kalian. Ucapan. Pengendikan panjenengan aja kaya ora sing bocah Ibnu. Yo karo kancane mature kok, "Bro. Bahasa apa sih kowe? Bro." Lagi-lagi wonten meneh sakniki niki masyaallah. Budaya salam dari orang NU, orang Islam kan assalamualaikum. Ngaten nggih? Lah sakniki wonten sing dadah. Bahasane sapa? Cobi panjenengan ketemu kalian sesama orang muslim yang dikeluarkan adalah assalamualaikum. Dimanapun itu, sing siji mekul klari, sing siji mekul suluh. Assalamualaikum, ribut temen, gua kapot. Dan jawab waalaikumsalam, ora bisa. Kapot sepira. Kapot suluhe. Karena nopo? Salam ini bukan hanya sekedar nyuwun sewu niku merupakan dakwah semata, tapi nyuwun sewu adalah satu ucapan yang dituntun oleh Nabi piyambak. Bahkan nyuwun sewu ngilangaken sifat egoisme. Nabi mengatakan assalamu alaina wa ala ibadillahis. Niki menghilangkan sifat egoisme. Keselamatan untuk saya dan para hambamu yang baik-baik. Dan ini berarti kan kepentingan dhewek termasuk dikatotaken kepentinganipun yang sanes. Milanipun kados niki, nek cara wonten setunggalipun ajaran ning wong tua niki. Yen wonten bakul bakso ketemu bakul bakso, kepethuk bakul bakso, kinten-kinten munine apa? Hah? Ana bakul cilok, bocah Ibnu dadi bakul cilok, kepethuk bakul cilok. Kinten-kinten ngendikane nang ati muni apa? Arisan. Iki sing muni fatayate kok asem, gedhe cita. Ngaten. Yen kita ningali saking assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, mestinya tidak demikian. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Panjenengan dalam hati muga-muga ngono aku laris, mon kono tok. Saged. Inilah jiwa NU yang diterapkan. Ana bakul cilok ketemu bakul cilok. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Nang ati muga-muga ngono kono laris mon aku untung. Padha asem gedhe sithik. Niki jenenge egois kados niku. Cara Pak Wuri niku ngendikaken egois, mementingkan dirinya. Sementara Islam menganjurkan untuk orang banyak. Paham? Yang keempat, dakwah dari pengikut NU adalah mengajak untuk ke arah kebenaran. Di mana panjenengan niku berada, kapan wonten kanca sing durung bener, niki aja digetingi, aja disengiti, ning justru diajak untuk ke arah yang benar. Wonten bocah nang gerdu, panjenengan badhe tindak masjid. Salami nuwun, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Juk padha masjid. Ora ketung mriko niku anu perjurite Pak Bau Tiyo niku muni ya mana? Panjenengan aja lara atine. Memang dia belum mendapat petunjuk dari Allah Subhanahu. Mbok ben-ben besok-besok. Allahumma amin. Contoh kados niki. Aja durasi ngurung sak ide karo jenengan, jenengan pe gedhe nganti silite be dibuka. Niki naudzubillahi min. On. Yang kedua, mengapa alasan Yai Hasim niku mempertahankan NKRI keranten wonten alasan yang kedua inggih menika wahifdzul mal. Mempertahankan kekayaan. Nyuwun sewu, yen panjenengan sedaya kagungan sawah 5 hektar. Ning sementara masih dijajah oleh Belanda. Bahkan, nyuwun sewu, dijajah oleh Jepang. Kinten-kinten bagian sampean ketiban pira? Alhamdulillah, kanthi kemerdekaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, wonten pembukaan Undang-Undang 45 kan, dengan rahmat Allah Subhanahu, kanthi rahmatipun Gusti Allah kita bisa menjadi merdeka, sehingga sawah sing 5 hektar menika hasilnya bisa kita nikmati kita sekalian. Nikulah maha agung. Masya Allah. Engganen kok kula panjenengan niku mboten zaman merdeka. Astagfirullahaladzim. Sing kagungan kebo jarene biyen dijaluk kebone, sing kagungan sapi jare dijaluk sapine, sing kagungan gabah dijaluk gabahe. Wekdal semonten panggih kula Pak Wuri dereng lahir. Tapi itulah yang terjadi, sejarah mencatat. Alhamdulillah, anugerah Allah Subhanahu wa taala, inyong panjenengan diparingi kemerdekaan dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang ngaten menika penting sangat, monggo kita pertahankan kemerdekaan ini dengan tetap menjaga Bhinneka Tunggal Ika. Pun kados niku. Kita aturaken nate wonten FKUB bahwa Islam niki paling toleran terhadap agama lain, nggih niku namung agama Islam. Ada satu dasar yang pokok yang ditanamkan oleh Islam sendiri. Napa rupinipun? Lakum dinukum, agamamu panjang amal piyambak mriko, nyong ora ngganggu, ning inyong aja diganggu. Ini dasar pokok. Qul ya ayyuhal kafirun. Saking kula niku matur niku keranten di hadapan orang-orang non muslim, seakan-akan wahai orang-orang non muslim, saya mengatakan begitu, bukan wahai orang-orang kafir. Mbok loro atine. Toleran. Loh, niki penting sekali nggih. Panjenengan kula menjaga atinipun tiyang sanes, menjaga akidahipun orang lain, ini juga termasuk ajaran dari kita. Setunggal contoh kita aturaken panjenengan besok. Wonten Kudus ini sampai hari ini nek kurban mboten nate ngagem sapi. Lembu jaler niki tidak pernah, tapi menggunakan kerbau. Mengapa demikian? Keranten Syekh Ja'far Shodiq Sunan Kudus menika menengok di kanan kiri bahwa di Kudus sana itu banyak orang-orang Buddha. Ingkang notabene piyambakipun mensucikan lembu jaler. Maka mbok natoni atine orang Buddha, digunakan kerbau untuk pengganti sapi. Demikianlah. Panjenengan saged kaya niku. Dereng. Toleran yang semacam ini yang diterapkan oleh NU. Hifdul Mal. Semonten agungnya pendahulu kula panjenengan sedaya. Lah, milanipun menawi, nyuwun sewu, panjenengan kok suatu saat nggih, suatu saat panjenengan salat jejeran salat subuh kok ora kunut, beli-belian. Lana a'maluna walakum a'malukum, ngamalku arep tak gawa dhewek, ngamali sampean gawanen dhewek. Cekap. Ini yang diterapkan oleh pendahulu kula panjenengan sedaya. Milanipun panjenengan anak-anak Ibnu yang sekarang berarti usianya sekitar 16 ke bawah ya, 18 ke bawah ya. Ini adalah insya Allah pada tahun yang akan datang, 20 tahun yang akan datang, panjenengan adalah pengganti-pengganti kami-kami ini. Panjenengan semua ini adalah pengganti kami-kami. Pak Wuri 20 tahun malih niku sampun keok-keok. Apalagi saya. Paling-paling jadi mustasyar. Pun anak ini, alani Imran ya wis almarhum. Kan kayak gitu. Lah, penggantinya adalah panjenengan semua. Untuk itu, milanipun alasan yang ketiga mengapa Yai Hasyim niku mempertahankan NKRI inggih menika hifdzut ta'alum, memelihara pendidikan. Itu alasan yang ketiga. Hifdzut ta'alum, mempertahankan pendidikan. Yai Hasyim mengapa NKRI ini dipertahankan? Keranten yen wonten-wonten kemerdekaan, mestine pendidikan ini tidak akan berlangsung semacam sekarang. Nyuwun sewu, zaman penjajah kemiyen jere sing saged sekolah iku mung anake pamong. Jere sing bisa sekolah niku namung anake Pak Lurah, putrane Pak Caleg, putrane Pak Bayan, paling dhuwur angka 6. Alhamdulillah, kanthi berkahipun kemerdekaan, nyuwun sewu, sakniki wong semaya mawon pun wonten sing dadi sarjana hukum. Niku. Bakul cengkeh wis saiki wis dadi sarjana hukum, paham biak rupane. Niki keranten napa nggih berkahipun kemerdekaan ingkang wangsul dumateng tadi yang saya sampaikan. Maka untuk itu, nyuwun sewu, panjenengan semua adalah calon pengganti kami. Sebelum kalian menggantikan saya, persiapkanlah dulu apa yang akan kamu tempuh pada 20 tahun yang akan datang. Saya yakin nek panjenengan semua ini bisa melajari seperti yang dipelajari oleh pendahulu kita, nggak akan khawatir adanya MTA, Majlis Tafsir Al-Quran yang disampaikan oleh Pak Asukino. Jadi kita nggak usah khawatir. Keranten kalian sekalian ini sudah meyakini, sudah mendalami apa yang harus disampaikan. Milanipun nyuwun sewu, kula peling dumateng anak-anak Ibnu. Kalau kalian ngaji tafsir Al-Quran, jangan tinggalkan, jangan sampai orang ngaji Al-Itqon. Al-Itqon itu hanya 250 halaman. Dianggit oleh Imam As-Suyuti cara mentafsirkan Al-Quran yang benar. Bagaimana hukum takwil, bagaimana hukum munazaah, bagaimana hukum di sana ada. Lah, saniki panjenengan ilmu tafsire pun ngaji nopo? Hah? Fatayate pun ngaji nopo ilmu tafsire? Ilmu hadisnya sampun dumugi pundi? Al-Baiquni. Paling. Nah, sementara di atasnya niku tasih wonten Alfiyah Suyuti, Suyuti, wonten Manhajul Nazar. Itu juga karya dari tokoh-tokoh NU. Manhajul Nazar menika dipun anggit dening Syekh Mahfud At-Turmusi, putranipun Kiai Dimyati At-Turmusi, pendiri NU saat itu. Kiai Imron kira-kira ki wis tau ngerti kitab nama Manhajul Nazar napa dereng? Kayane malah nembe krungu. Lah, maka kalian ini insya Allah menjadi benteng-benteng NU selama panjenengan bisa mempelajari seperti yang dipelajari oleh pendahulu kita. Allahumma Amin. Amin ki ngaji temenan apa ora? Amin amin tok ya lah repot gitu. Ya. Untuk bidang, nyuwun sewu, ilmu fikih, minimal panjenengan apal qawaidul fiqhiyah. Kayak apa sih? Insya Allah sampun kita aturaken wonten Ahad Wage. Untung sing rawuh, ora untung sing ora teka. Wonten mriku sampun kita aturaken qawaidul fiqhiyah, ya minimal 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 niku nggih asbah wa nadzair. Di Pak Ansor malah asbah wa nadzair iki panganan apa? Kerupuk sing amoh. Yang kita sekalian, panjenengan sekalian, calon sebagai pengganti-pengganti kami yang sekarang ini sudah berangkat tua, maka kita tidak akan khawatir lagi nih yang NU akan dikikis habis oleh mereka. Ning nyuwun sewu, yang kita sekalian kembali kalian pengendikan pun Pak Wuri, kalau kesetiaan kita ini tidak bisa kita pertahankan, maka jangan harap 20 tahun yang akan datang kita ini masih bertahan seperti sekarang. Napa malih sekarang ini zamanipun zaman informasi, Masya Allah. Wong panjang ngaji kok malah ningon si Pak Kiai Al Mukarram, Kiai Google, YouTube. Itu monggo saja, tapi jangan meninggalkan hal yang diwariskan oleh pendahulu kita. Sebagai nyuwun sewu mukobalah, perbandingan utawa nek bahasa mentarangipun niku referensi, monggo, tapi sebagai pokok yang diajarkan oleh pendahulu. Referensi monggo, YouTube panjang buka. Malah nih Imron niku karo komputer ora ngerti blas. Mejet ya ora apa mari buka YouTube. Tapi saat non nyuwun sewu itu sebagai referensi semata. Referensi itu bahasa gampangnya nopo nggih? Nah, rujukan nggih. Referensi merupakan perbandingan saja kados ngaten. Lah, milanipun hal ingkang ngaten menika Kiai Hasim ngendikaken hifdzut ta'alum, memelihara pendidikan merupakan hal yang amat sangat penting. Alhamdulillah menawi wonten NU niki saking katakanlah saking IPNU wonten Kuncup Aswaja. Coba itu dihayati benar yang ada di dalamnya. Kuncup Aswaja, calon-calon penganut ahlu sunnah wal jamaah. Kayak apa sih ahlu sunnah wal jamaah? Jamipun mendasar sangat ini. Jam 12 ini. Iya, kami. Masya Allah. Nggih, tasih seperempat jam malih. Wis mancing dhuwur jane. Aswaja menika adalah satu faham. Satu faham ingkang wonten ing mriku ditanamkan oleh Nabi kepada para sahabatnya, diteruskan oleh para penerusnya sampai kepada kita. Niki naminipun aswaja. Menawi dalil ingkang pokok kita aturaken, aswaja itu apa? Ma alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidin al mahdiyyin. Kalian tetap memegang apa yang saya lakukan dan para sahabat-sahabat kami melakukan. Itulah pokok ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ma'ana wa ashabi. Sesuatu yang ada pada saya dan sahabat-sahabat saya melakukan.